Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan amina amin ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Ba'du faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wala mu'assira lan ora ana perkara kang memberi taksir pengaruh dengan sebenar-benarnya ya, mentaksir sing wujudna dengan hakiki maksudnya. Ma'ahu sartane Gusti Allah fi fi'lin ing dalem suci pendamelan minal af'ali saking pira-pira pendamelan. Idlau kana krana lamun ana ma'ahu sartane Gusti Allah mislun apa padan sesuatu sing madani Gusti Allah au mu'assirun utawa perkara kang memberi taksir, memberi labet sing bener-bener ngwujudna ya. Lama kana yakti ora ana sapa Gusti Allah wajibal wujudi iku wajib wujude, lihtiyajihi krana butuhe Gusti Allah hina idzin nalika iku ilaman maring wong utawa yukhassisu kang mentakhsis sapa man hu ing Allah ya, bima kelawan perkara yukhassis kang mentakhsis hu ing Gusti Allah bima kelawan perkara yamtazu kang bedani sapa Gusti Allah bihi kelawan ma amma saking perkara yumasilu kang madani apa ma hu ing Gusti Allah umuman ing dalam secara umum au khususan utawa secara khusus. Umuman ing dalam secara umum au khususan utawa secara khusus. Wa dzalika lan utawi mengkono kang nutur yastalzimu iku ya berkonsekuensi ya, mengharuskan apa mengkono kang tinutur mau al hudusa ing sifat hudus anyar teka. Yastalzimu iku berkonsekuensi utawa mengharuskan ya. Al hudusa ing sifat hudus wal ajzalan sifat apes angkulli mungkinin saking saben-saben perkara kang mungkin wes rungokno delok. Dadi Gusti Allah nggih niku gadah sifat wajib. Di antara sifat wajib Gusti Allah iku napa? Sifat wahdaniyat apa? Wahdaniyat. Sifat wahdaniyat. Wahdaniyat iku napa? Maha apa? Esa. Maksudnya Maha Esa engko ana wahdaniyah fi dzat, ana wahdaniyat fi sifat, ana wahdaniyat fil af'al. Ya, fil af'al. Wahdaniyat fi dzat nggih. Iki kok maksudnya napa? Jadi Gusti Allah ing dzate niku maksudnya wahdaniyat fi dzat iku Gusti Allah dzate iku ora ana sing madani. Tidak ada ya sesuatu yang
Madani. Ngerti madani ya? Padha. Ngertos ya? Hah? Madani Allah dalam zatnya. Iki fi zat ya. Dalam napa zatnya. Artinya napa? Zate Gusti Allah nggih kados ngoten, setunggal. Ya, tidak ada zat liya sing madani kaya ambek zate Gusti Allah. Ya, niku ngoten. Artinya wis gak ana Tuhan, nggih, gak ana pangeran sak liyane Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Gak ana pangeran sak liyane Gusti Allah. Wes. Terus wala fi sifatan min sifatihi, dalam zatnya, dalam sifat dari sifatnya. Nah, sifatnya iki ngoten. Nggih. Gusti Allah sifate misal di antara sifatnya Gusti Allah niku napa? Nah, di antara sifatnya Gusti Allah niku adalah wajibul wujud. Wajib wujude. Wajib wujude. Nah, iki perkara-perkara liya, nggih. Perkara-perkara liya manusa ngalam niki napa jenenge memang wujud, tapi wujudnya apakah wajib secara akal? Seandainya kok gak ana manusa, akal iso nrimo mboten? Saged mboten? Saged. Gak ana kula sampean, ya akal iso nrimo mboten? Saged. Ndo biyen ya sampean ra lahir ya akal iso nrimo kok. Alam semesta niki kok misal nggih ora lahir akal semesta niki, ya misal ora ana, akal saged menerima mboten? Saged menerima. Nyatane nduk biyen gak ana alam semesta iki ya durung iki ya besok nduk biyen ra ana. Besok ya bakale gak ana juga. Paham? Paham mboten? Lah iki padha-padha wujude, tapi nek Gusti Allah niki wujude Gusti Allah wajibul wujud. Wajib wujude nek iki ya iki wujud tapi yo gak sampai wajibul, mboten wajibul wujud. Jadi sifatnya kan ngoten. Misal contoh ya iki sing kadang ya iku. Gusti Allah gadah sifat kudrah. Utawa kudrah. Kudrah iku artine apa? Mampu. Kudrah artine apa? Mampu. Gusti Allah gadah sifat wajib sing jenenge napa? Kudrah mampu. Kula sampean nggih, kula sampean meskipun kadang diarani mampu, tapi mampune ya beda. Nggih, mampune kula sampean iki ya sangat terbatas. Sampean iso nyiptakno alam semesta kaya ngene iki, mampu nyiptakno alam semesta, ora bakal iso sampean. Jadi aja sampai terkecoh dengan nama yang sama. Ya kadang nama yang sama tapi ya intisari dari nama itu beda. Paham mboten? Intine ngeten wis balik nang mriki. Intine ora ana sesuatu sing madani Gusti Allah dalam zate, dalam sifate. Artine napa? Nggih wahdaniyah Gusti Allah, kudrah Gusti Allah. Niki ora ana sing madani ning kono kuwi. Paham mboten? Mboten wonten sing madani. Meskipun kadang penamaane niku padha. Ya, kudrah mampu. Gusti Allah mampu, manusa gadah kemampuan mboten? Gadah kemampuan mboten? Gadah. Tapi apakah padha kudrahe Gusti Allah ambek kemampuane manusa? Hah? Enggak padha. Ya, kudrahe Gusti Allah saged nyiptakno alam semesta iki. Manusa apa iso? Gak iso. Nah, iku diantara bentuk bedane. Terus kudrahe Gusti Allah, rungono iki diantara bentuk bedane. Kudrahe Gusti Allah, nggih. Kudrahe Gusti Allah niku wajib. Di akal gak iso nrimo nek Gusti Allah niki mboten kudrah. Ya, wajib secara akal. Ya. Jadi sing jenenge ya pangeran iku ya kudu kudrah. Tapi nek manusa kok misal ana manusa nggih wonge hebat, mampu ya duwe sifat kudrah, mampu napa-napa. Tapi apakah iki wajib? Ya ora, nyatane besok
iso-iso misal wong ki lumpuh, gak iso lapo-lapo, akal iso nrimo mboten? Saged. Ya. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Jadi aja sampai terkecoh dengan apa padane jengen sifat iku mau, tapi hakikate mesti beda. Ya, paham ya? Jadi yang pertama apa? Allah dalam ya Allah tidak memiliki apa sesuatu yang madani. La mislalahu ora ana sing madani kagem Gusti Allah dalam zate. Ya jelas iku. Gusti Allah iki zate iki tunggal. Nggih. Dadi ora ana sing madani Gusti Allah. Terus sifatnya nggih ngoten. Sifatnya Gusti Allah ya niku gak ana sing madani. Ya senajan kadang padha jengene tok. Ya, tapi hakikate beda. Terus dan pekerjaannya. Ya, maksudnya pekerjaannya itu apa? Ya, tidak ada muasir atau perkara yang memberi taksir itu apa taksir? Taksir itu ya pengaruh hakiki ya, selain Allah. Tidak ada apa yang memberi pengaruh hakiki selain Gusti Allah. Artinya apa? Delok aman delok alam semesta niki nggih, alam semesta wis kula sampean wujude kula sampean ya. Iki kula sampean wujud niki sing wujud nggih namung Gusti Allah. Artinya mboten kok iki bareng-bareng digarap proyek bareng-bareng. Iki tangan sing nyiptakno sirah sing nyiptakno Gusti Allah, sing liyane sing nyiptakno pangeran-pangeran liya gak koyo ngono kuwi. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Dadi ora ana taksir. Ora ana nggih pengaruh sing hakiki, sing asale gak ana dadi ana. Ya. Kaya ngono kuwi napa jenenge bagi selain Gusti Allah. Sing muasir niku namung Gusti Allah. Ya al muasir huwa Allah. Al muasir huwa Allah. Ya dadi sing memberi taksir nggih. Ngertos taksir ya? Taksir iku piye? Taksir iku sing memberi pengaruh temenan. Pengaruh temenan niku sing asale gak ana dadi ana. Wujudno ya ngasih pengaruh temenan. Sing asale gak ana dadi napa? Ana. Alam semesta niki ya, asale gak ana. Terus badhe niku diciptakno wae Gusti Allah. Berarti muasire sinten? Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Terus misal ya, sampean pemene kok nyembelih pitik, akhirnya pitike mati. Apakah sing mateni sampean secara hakiki ya? Iku sampean mboten. Sing mateni secara hakiki adalah Gusti Allah. Meskipun secara zahiri awakmu nggih, secara zahiri awakmu tapi sing memberi napa sing mateni iki mau sinten? Gusti Allah. Sing nyabut nyawane adalah Gusti Allah. Misal sampean ngobong ya, ngobong kertas nggo geni. Ngobong kertas nggo geni. Sing ngobong secara hakiki niku sinten? Gusti Allah. Meskipun secara zahir ya kobonge iku gara-gara api. Tapi yang muasir sing asale kertas iki mau gak ana terus bariku dadi kobong kaya ngono, sing ngobong secara hakiki sinten? Gusti Allah. Paham? Paham muasir ya? Paham mboten? Sing memberi pengaruh secara pasti secara hakiki niku adalah Gusti Allah. Meskipun secara zahire iku mau ana perkara-perkara zahire. Ya, paham? Amo nyembelih pitik mati. Secara zahire iki sapa sing mateni mau? Fulan. Secara zahire iku mau. Tapi janjane muasir secara hakiki sinten? Allah. Paham? Paham mboten? Paham mboten? Nah, lagi ngoten. Al muasir huwa Allah. Artine dalam pekerjaane nggih, dalam pekerjaane Gusti Allah ya nyiptakno sesuatu ya atau mengadamkan sing asale ana di ora ana. Nah, iku sing mentaksir memberi taksir hanya Gusti Allah, gak ana muasir selain Gusti Allah. Paham? Paham mboten? Paham mboten?
Ya, jadi iki sifat wahdaniyah Gusti Allah ngoten. Oh, cuman delok neh. Wa yajibu lahu ta'ala al-wahdaniyatu. Ya, wajib bagi Gusti Allah napa sifat wahdani ya aila mislalahu tegese ora ana napa ora ana padan niku maujud lahu kedue Gusti Allah fi dzati ing dalam dzate Gusti Allah wala fi sifatin min sifatihi ana ora ing dalam siji sifat min sifatihi sang pira-pira sifate Gusti Allah wala mu'assira ma'ahu fi fi'lin min al-af'al lan ora ana ya mu'assir apa zat perkara sing apa memberi taksir memberi pengaruh secara hakiki mau serta Gusti Allah fi fi'lin ing dalam pekerjaan min al-af'ali sang pira-pira pekerjaan. Wes iki sing penting sampean paham sik nggih. Nah, engko soal penjelasan nanti napa ya dalile apa iku besok. Ya dalile napa iku besok. Sebenarnya sampai ngerti bahwa Gusti Allah niku gadah sifat napa wahdani apa sifat wahdani yaiku apa maha esa maksudnya zate Gusti Allah nggih zate Gusti Allah niku napa jenenge maha esa ora ana zat saliyane Gusti Allah sing madani zate Gusti Allah kemudian fi sifati ing dalam sifate iki ngoten ora ana sifate saliyane Gusti Allah sing madani sifate Gusti Allah. Ya, terus badane fil af'al dadi ora ana perkara liya sing mentaksir memberi taksir ya memberi pengaruh secara hakiki sing kaya napa jenenge Gusti Allah mboten nggih. Ya, paham mboten? Alam semesta niki diciptakno sing nyiptakno sinten Gusti Allah. Ora kaya kula sampean iki kan mending ngarang apa wae utawa gawe apa-apa, nggih. Misal gawe omah iki ora iso dhewean sampean, mesti butuh liya-liyane. Itu pun ya ora ana taksir secara hakiki. Ora ana taksir secara hakiki kanggone sampean. Nggih. Paham mboten? Nah, Gusti Allah nyiptakno kabeh niki ya beliau memang benar-benar Allah Subhanahu wa taala yang muasir yang memberi taksir secara hakiki. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.